Iki lur gapurane cilik pembatas masuk Desa Sidomulyo lur, desa terakhir saka Kecamatan Pagerwojo. Ketinggian kurang lebih 1000 meter di atas permukaan laut. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Desa Mulyosari, Kecamatan Pagerwojo, Kabupaten Tulungagung. Dulur-dulur, arah ngiri ku arah Karangrejo, terus arah kota Tulungagung. Ki dulur-dulur langsung takjak nyedaki Puskesmas Pagerwojo. Lokasine tetep ing Desa Mulyosari dulur-dulur. Dadi pusat Kecamatan Pagerwojo iku ana Desa Mulyosari, desa kang paling pinggir dulur-dulur, paling sisih wetan, berbatasan langsung karo Kecamatan Karangrejo, Kabupaten Tulungagung. Ki dulur-dulur, suasana pusat Kecamatan Pagerwojo kang lokasine ana Desa Mulyosari. Kanan jalan SD Negeri Mulyosari lur. Polsek Pagerwojo wis kliwatan, kiri jalan mau cedhak karo puskesmas. Ki kalem-kalem dhisik lur. Kanggo dulur-dulur sing durung nate menyang Kecamatan Pagerwojo Kabupaten Tulungagung, koyok ngene iki lur. Dadi lokasine mulai kaki Gunung Wilis ya wilayah Mulyosari iki lur, ketinggian kurang lebih 300 atau 400 meter di atas permukaan laut lur. Dalane lumayan halus lur, cukup gede, termasuk salah siji wilayah nggonku mbolang dulur-dulur Pagerwojo kuwi. Dadi yen diitung aku mrene iki wis puluhan kali lur, mulai tahun sekitar 2000-an, 25 tahun yang lalu ki aku wis sobo kene lur. Ana 11 desa lur ing Kecamatan Pagerwojo, salah sijine Mulyosari iki. Lah desa-desa engko sing diliwati awake dhewe selama perjalanan iku engko ana Desa Mulyosari iki, terus bubar iku Desa Samar dulur-dulur, lagek Desa Pagerwojo. Dadi Pagerwojo iku malah lokasine wis cukup dhuwur lur, engko iso pirsa dhewe. Mula saka kuwi ditonton wae video iki sampai tutup lur. Sawetara isih ana Desa Mulyosari lur. Dulur-dulur yang wis tau menyang Bendungan Wonorejo, lah iku termasuk salah siji desa uga saka wilayah Kecamatan Pagerwojo lur. Batas antarane Mulyosari karo Samar gak patek jelas lur. Tapi loro karone pancen rame, cuma pusat kecamatane ana Desa Mulyosari mau lur. Yen gak kliru ki awake dhewe bakal masuk Desa Samar lur. Dina iki dulur-dulur rencanane arep takjak neng nggone Desa Sidomulyo, wilayah kang paling dhuwur ing tlatah Kecamatan Pagerwojo lur. Yen Desa Mulyosari mau dhuwure mung 300-400 meter ketinggiane, Desa Sidomulyo, wilayah terakhir saka Kecamatan Pagerwojo iki
dhuwure 1000 meter lebih dulur-dulur di atas permukaan laut. Sawetara iki Desa Samar dulur-dulur. Tanjakan wis mulai sanajan isih landai lur. Paling yen Desa Samar iku ketinggiane di atas permukaan laut ya sekitar 400-500 dulur-dulur. Yen Pagerwaja bar Desa Samar iki lur, ketinggiane 600 sampai 700 meter di atas permukaan laut. Antarane Desa Samar menyang Pagerwaja iku ana bulak lan alas lur kang cukup dawa. Suasanane beda banget lur. Aku setahun kira-kira ora liwat kene ya kurang lah setahun, paling 7-8 bulan kepungkur aku mrene lur. Kiri jalan yen gak keliru Koperasi Merah Putih Desa Samar lur. Lah bar bulak iki awak dhewe engko ketemu gapura masuk Desa Pagerwaja lur. Lagi ya nek Koperasi Merah Putih neh mungkin iki weke Desa Pagerwaja lur, yen sing mau Desa Samar. Ki lur bar tikungan ana gapura masuk Desa Wisata Pagerwaja, Kabupaten Tulungagung. Ing wilayah Pagerwaja dulur-dulur ora beda karo wilayah Kecamatan Sendang. Loro karone ana ereng-ereng Gunung Wilis. Iku komoditas utamane selain pertanian lan hasil bumi hutan, uga susu, peternakan sapi dulur-dulur. Kerjasama karo pabrik Nestle. Jadi yen kondisi perumahan perkampungan kuwi apik-apik ya ora maido lur. Dalane barang ya tergolong lumayan. Sadurunge ana rusak-rusak ki biyen alus banget lur. Ki menjelang masuk pusat Desa Pagerwaja lur. Lah yen wis mulai masuk Desa Pagerwaja kuwi tanjakan mulai curam lur, terus ana tikungan-tikungan tajam kang wong-wong ngistilahke luk lur. Iku iso ditonton saka totok utawa ndase motorku lur. Yen totoke kuwi meh nutupi layar, mumbul-mumbul miring ngono ki aku berarti ngliwati luk lur. Yen kene sik durung patek curam lur, belokan maupun tanjakane, tapi mengko yen wis menjelang Krajan Desa Pagerwaja dulur-dulur iso ngrasakne dhewe. Kondisine wis ngene iki lur, dadi dibanding bangunan-bangunan ing wilayah Desa Mulyasari mau terus Desa Samar iku ya rada adoh dulur-dulur. Pancen mergo pusat pemerintahan kecamatane nang Desa Mulyasari mau. Sekolah-sekolah SMP SMK uga lokasine nek Desa Mulyasari lur. Ki lur, kiri jalan Balai Desa Pagerwaja, Kecamatan Pagerwaja, Kabupaten Tulungagung. Bar iki lur ana tanjakan cukup tajam lur. Lokasine wis lumayan dulur-dulur, dadi wadem ki wis mulai semriwing. Ketinggian antara 600 sampai 700 meter di atas permukaan laut. Yen dalane wis apal banget lur, tikungan-tikungan dadi wis lumayan lah kecepatan iso ditata gak kalem-kalem nemen ki lur. Kanan jalan ana plengsengan ki Pasar Desa Pagerwaja lur, kanan jalan. Suwepi lur, aku gak nemoni pasar iki kondisine rame. Apa mergo awak kawanen utawa pasare mungkin ramene yen dina-dina pasaran wae lur. Oke dulur-dulur, desa ketelu sing wis diliwati awake dhewe.
Lah bar Desa Pagerwaja iki awake dhewe bakal mlebu Desa Kradenan lur. Saka Pagerwaja nang Kradenan medane luwih jos. Tanjakan dan tikungan tajam berulang-ulang lur. Mengko iso ditonton ki lur, tanjakan pertama. Pokoke lek totoke ngene iki miring terus arepe nutupi layar seprapat po separuh layar, berarti kuwi tanjakan lan tikungan cukup tajam lur. Aku mbiyen iki seneng rene lur, mergo alase ketel sanajana mung pinus wektu iku. Tapi saiki sakwise 10-15 tahun, 20 tahun akeh alas sing dadi tegalan lur. Jane yo miris ngrasakne ngono kuwi, tapi yo sepiye maneh. Perkampungan rada jarang lur yen wis mlebu Desa Pagerwaja lur. Dadi sing padhet iku ya Mulyasari mau kampung pertama, terus Desa Samar dulur-dulur. Ki lur arepe munggah maneh ngarep. Lah tikungan ngarep kuwi munggahe tajam banget lur. Engko iso didelok totoke montor kuwi iki. Yen mendut-mendut ngono lah iki lur cirine yen munggahe ngeder. Gapura masuk Desa Kradenan dulur-dulur. Terus iki lekuk-lekuk lur, es berkali-kali beberapa kali, ora mung es pisan tok. Sampai engko nganti SD, nganti SMP Pagerwaja 2 lur. Ki SD Kradenan dulur-dulur kiri jalan. SD Negeri Kradenan, Kecamatan Pagerwaja. Wis iki terus munggah lur sampai SMP 2 Pagerwaja lur. Lagek rodok datar. Dadi puncak tertinggi saka dusun Kradenan yen Pagerwaja mang kan sekitar 700. Dadi yen Desa Kradenan iki iso 800-900 meter di atas permukaan laut dulur-dulur. Dalane untunge gede lan alus lur. Dadi lumayan lah tinggi apa tikungan-tikungan gak pati medeni. Ora kaya 10-15 tahun kepungkur lur, dalane muk separo niki terus sebagian rusak. Ayo lur munggah terus iki. Lah kok sing puncake naik tajam ngarep kuwi lur. Ana perbukitan sing diarani Bukit Tunggul Manik lur. Iki bariki. Yo pokoke lek totoke montor meh nutupi layar kuwi berarti ngedere po lur. Makane nang dhuwur iki cukup dhuwur to. Kono kuwi biasane nek bakul-bakul lur yen sore kena nggih ndelok view ereng-ereng Gunung Wilis sisih ngisor dalan Kamang lur, ngarepe gendeng-gendeng kuwi sing diliwati awake dhewe. Dadi ki awake dhewe oleh sisih kidul Gunung Wilis dulur-dulur. Yen kota Kediri iku kan sisih wetan. Yen wilayah Tulungagung iku sisih kidul sok area lereng Gunung Wilis dulur-dulur. Ki perkampungan Desa Kradenan dulur-dulur. Bukit Tunggul Manik. Ki kok enak-enak munggah sithik lur wisane sing paling gedher ya ki mau. Oke lur dilanjut perjalanane. Warung-warung ki mbiyen ya buka lur. Jadi sadurunge memang sepi. Ceritane lho terus dalane diaspal gede kaya iki ya.
Rame termasuk kanan jalan lur iku komplek warung-warung asline ya cuma aku durung pernah jajal. Mergo kene iki gong asik lur tinggi ngopi. Aku duwe panggonan sing asik lokasine sik kurang adoh lur saka kene. Yaiku ana Kecamatan Bendungan, Kabupaten Trenggalek. Dadi dalan iki yen terus saka kene misale ditung kurang lebih ya 10 km maneh ku ade teko Trenggalek lur. Wilayah Kecamatan Bendungan kang dhuwure ya antara 700 sampai 900 meter. Dadi ing dalan lingkar wilis iki sisih kidul wilayah Tulungagung Trenggalek iku lokasi tertinggi kang dihuni penduduk perkampungan, maksudku kuwi ya wilayah Desa Sidomulyo, Kecamatan Pagerwojo, Kabupaten Tulungagung, sing arep diparani awake dhewe iki lur. Dadi sih munggah lur iki saka Kradenan menyang Sidomulyo. Yen secara jarak saka Kradenan paling pinggir menyang Desa Sidomulyo ya paling mung 2 utawa 3 km lur. Lah iki dalan ki mbiyen kan separone iki lho gedine terus longsor diambakne saiki. Cor. Ngarepe tanjakan lur lumayan dhuwur. Saka wilayah Kradenan menyang Sidomulyo mau ngliwati bulak cukup gedhe lur. Iki biyen jane wit-witane ketel lur. 10-15 tahun kepungkur. Saiki rata-rata akeh sing dadi tegalan. Sebagian besar ditanami suket gajah lur, rumput gajah. Paling di tambahan makanan hewan ternak sapi perah mau lur kira-kira. Ana batese kok lur antara Kradenan karo Sidomulyo, ana gapurane cilik ngono lho. Dadi awake dhewe iki sawetara isih ana Desa Kradenan, Kecamatan Pagerwojo. Pokoke sik munggah berarti kuwi awake dhewe sik nek Kradenan engko puncake neng Desa Sidomulyo lur. Kiwa tengen kene mbiyen alas pinus lur, yen musim udan ngono kabute beh jan wit-witan sampe ra ketok dalan jarak pandang muk pirang meter ngono lho lur. Aku pernah ngono ki liwat dalan kene yo sekitar 15 tahun kepungkur pokoke. Sekitar 2010, 11 atau 12. Wes saiki nggih mobil siwar-siwar lur penak dalane ombo. Kek yo se kategori se alus lur, jarang sing rusak beda karo mbiyen. Ki lur gapurane cilik pembatas masuk Desa Sidomulyo lur, desa terakhir saka Kecamatan Pagerwojo. Ketinggian kurang lebih 1000 meter di atas permukaan laut. Lumayan dawa lur alas pinuse iki lagek masuk kampung.
Beh biyen lur iki dalane rusak-rusak terus gedine mok separone iki lur. Iki wis diambakne lur iki ya gedine tambah 1,5 sampai 2 kali dibanding biyen. Biyen wite pinus dhuwur-dhuwur lur. Ketel ngono. Terus view-ne ngiwonengene biyen ya apik lur, apa meneh lek barudan, kabut ngono kuwi beh. Dawa lur iki alase untuk mencapai perkampungan Desa Sidomulyo, Kecamatan Pagerwojo. Wilayah paling pinggir, paling kulon kang berbatasan langsung karo wilayah Kabupaten Trenggalek lur. Iki wis mulai ana omah-omah lur sanajan isih arang-arang. Yen saka Desa Mulyasari mau awake dhewe setat utawa mulai sampai pokokan Desa Sidomulyo sisih kulon kang berbatasan karo Kecamatan Bendungan Trenggalek ki yo jarake sekitar kurang lebih 20 km lur. Untunge dalane aspal, dadi sanajana munggah mudhun ki ora begitu berbahaya lur. Pokoke sing penting nyetire tegen, montore sehat, insyaallah aman. Kiri jalan ki jane ya warung-warung lur oke sing tutup. Aku ya ora tau ngopi nang kono. Aku biasane yen ngopi langsung nang nggone Kecamatan Bendungan Kabupaten Trenggalek. Ana wilayah kang diarani Dilembilis lur di bawah perhutane. Dadi kafene apik, terus harga makanane yo masuk akal. Engko tak sepi lur. Neng video liyane khusus tak gawekne video dhewe lur masalah papan wisata Dilembilis Desa Ndombyong Kecamatan Bendungan Kabupaten Trenggalek. Yen saka kene menyang lokasi sing tak omongne Kecamatan Bendungan yo sekitar 5 po sampai 8 km lur. Ki lur kondisi desa tertinggi Desa Sidomulyo di wilayah Kecamatan Pagerwojo Kabupaten Tulungagung. Kondisine sepi lur. Desa paling pinggir ki awake dhewe ngulon titik ngono paling jarak 1, 2, 3 kilo wis perbatasan masuk wilayah Kabupaten Trenggalek. Oke dulur-dulur iki video bakal tak akhiri sakmene dhisik ning aja kuwatir. Bakal ana video bacute lur kaya ngene iki lur Desa Sidomulyo Kecamatan Pagerwojo Kabupaten Tulungagung. Wassalam.